Orang mana cinta setulus kita, sing selalu nerima bagian di lelara. AS Musik RK Nada Lutfi Multimedia Production dan juga yang punya Alfandi Sosial. Arane wong urip pokok silih berganti, sing sabar pokok bersyukur. Senajan dibohongi kita tetap percaya, senajan disakiti kita tetap setia. Wong wadon pirang-pirang aja genak wong siji. Wong wadone pirang-pirang tinggal milih siapa sing gelem. Sidak. Pantanan ni wong lanang neteskeun banyu larangan. Sekuat-kuat wong wadone geleman kan, wong wadone geleman karo sapa bae gelem. Ora bener kaya kono to. Kita sing bener ditinggal lunga. Akeh wong lanang di gawe hancur. Lurus sing kaya napa moal nemu sing kaya kita. Bertahan rasane majikan anak beli gini wong. Majikan wadon. Dorong. Majikan anak beli. Suwun mi hajat. Durung jatahe sirama. Koman ngawan. Durung jatahe. Oh, Bapak hajat durung. Oh, bagian sirah kono kok.
Imajikan.